kan sing kok rondo kabeh. Erok mabus pistol goblok kok busuk. Mangan. Mangan no. Yo. Juara menikah. Ayo. Cek tak sawale tak. Tak kusmu. Mangan. Wah, tak ngelang dhewe iki. Ambil. Tengah. Terbujanya mah biar pas nunggu pak wong walah hacur pak wong kancane aduh. Yo malah ra kena di pateni iki lho mat. Pateni mat. Piye iki lho. Iya. Is. Oh. Kira mata. Oh iya. Pop. Yang kondi wes. Alah, muter-muter arep muni ni wong sapa neh. Ya malah bukan menyesuaikan dengan apa. Dari bisa lah. Ngombe-ngombe banyu. Banyu. Oke. Apa yang mat? Ya, saya. Jadi. Bagaimana? Manu itu bagian gunung bangunannya itu candana. Malah kayak yang. Oh, lobet. Ini memang ini. Ingat. Simpanan ini juga ada banyak. Aduh, simpanan juga. Mat ning gas. Malah gas bejaan oke wis ana yo rapi. Ya iki. Bejaan oke. Pemasukan nek belas. Iki arep muni sapa neh lek ngene. Amin ning jam tuni re amin matur. Iya terus. Pakai mbur ning desa iki. Lah mbur ning di mutu ora temen. Aduh. Mat iki bisnis apa iki, Mat? Ini dia bang singkong misalnya buah buru-buru buah bocong itu rene betul ya ini kerjanya dewe ngono lho ini jatuh punan tok buat latih ya tuh sat oh iya iya guys nek kerja dhewe ya wis ra diitung ya piye asine sing kowe nek nandur-nanduri kangkung ya ya ra cara bae didal sang dhewe iya ning kangkung ngene dhewe misal pengen apa neh kacang pengen mangan mbak dhewe ya iya apa neh pengen diop pangan dugi dhewe kaki rasane sing penting ki dhewe selalu bersyukur pokoknya bersyukur ya toh iya betul lah iya ngono enak kanca sing selalu bersyukur sopo lho ya enak kanca iki omahe cedhek omahe jenggot kan lho sing bos karet kae jenggot nah kula ning polisi bakul ngayak iki weh woi ya ampun polisi iki ya kuwi malah kuwi gur ngelo sambat iki jam lihat tapi kan jam itu kali jam ora gak ada duit yakin aku gak ada duit gampang gak ada duit padahal aku iya kok
Facebook lah mat to ini. Nempel lo ke mat oke. Wong dek iki kerja kae iki ora golek duit kok. Golek opo? Hobi. Iki lho. Jago hobi tok. Asli. Tadi wiri mah rasan teman. Astagfirullahaladzim. Jadi Panas rasan. ayo muni le. Nah, kalau di bawah. Ya. Gitu mem motor. Gar kabeh gar nyak kabeh gar. Remek materi bang. Tolong. Iya lu amin. Waduh sorry coy. Piye kabar? Iya. Loh. Iya toh ini. Aduh. Gini. Oh iya. Aduh. Begini. Saya ngomong apa yang ngumpul-ngumpul ini? Ora lho, iki kok pangkahan nyeli. Lah piye? Piye lho cah ini? Kondi iki mau kowe? Golek ubet lho ngrasane urip yo mumet aku tenan. Jan. Dan piye lah mumet lho. Ning omah atau mangan aku. Wis mangan raina, mangan sego kalusen, mangan sentrat. Kok sentrat? Mangan nang sop ya keseretan barang lah wis. Asem jan. Rasane urip pisan. Ora sabune lho iki. Labimu. Enak Mbakmu iki. Beh, jan ngene iki apa ora nek banyu putih dan panas koyo ngene. Ngene banyu ora to? banyu mat, kayak imat banyu. Dah banyu putih. Ket mau kancane jagung ora dikai banyu. Banyu. Manukmu teh mat ya? Iya ini pemain. Dadi bos. Bos manuk. Ih, banyu. Loh, edan. Mana kerja?